Wah, lelak ngono wani ngopeni dinosaurus ae no, Pak no. Iki kencelong apa piye? Alam koyo ngene kok arep ngopeni dinosaurus. Karo ndine arep ning ndi nak golek. Mosok pesen ning pasar gak enek, Pak no. Ora enek kewan ngono kuwi wis punah. Karo ndine blantik sak dunia mbok tawanana ora bakal enek sing wani nuku. Lah nyapa kok ngono iki, Pak no? Ben nyatek ndase kuwi. Wis kurang saiki krim. Bar iki ndang untuk enak tandang gawe gak mari engko. Terus arep mbok kon tandang gawe piye to, Pak no? Ya saiki dengan kowe. Oh, dlogok jaran bak kaya ngono nang goceki. Wis nak wedi, kowe sing malu ae aku tak sing goceki. Lah lak ngono aku yo tatak. Pasno. Sik to, Pak no, sabar, kurang saithik iki lho. Krem, piye? Derajate apa ora? Lho kok jare nek tanganku mbok palu to. Lho tibake tangane sampean men to, Pak no. Tak kira lak paku Patak musigari. Wis goreng tak pakune dhewe. Wis mari. Nak wis mari ya wis no saiki ayo ndang usun gapit kana ora mari nek engko. Oke, Pak no. Iki digawa. Suara apa iki? Mosok lek masang pentil mung kurang rusak. Jane yo ora. Terus mang suara apa ya? Ayo, iso kaya ngono iki. Dah neo. Aduh, sing kejengklok sikilku. Nyapa sing mbok sampe kok sih? Tapi sing abo kok ngono ya. Bondasmu iki.